sari upama sliramu maragi wong manis aku kan bakal kliwati sineksen lindang luku semono janji prasetyan ning ati tansah kumantel ing netra renoso karoso rasaning griya mitra sajagat raya kaling ana wukir lan samudra hati selawase nalikane ro ing dalu atiku
Cik. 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 Cik lo he. Ci ha ha. Siji loro telu papat lima enem pitu. Deloki ta. Urip kok. Hah. Urip. Loh, cik, mati mbok gawa kowe, tangane melek kok. Burine re. Cik lo. Urip meneh kok. Oh, mati neh. Cik lo. Urip meneh kok. Halo. Urip. Madhep rono. Lah, ngono. Madhep kono sing di omah kono. Iya. Heeh. Salam sik. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Met-met jabang bayi. Ngene munyuk-munyuk. Piye teh? Salamku sing alon-alon, alon. Aja ngencep kaya diajak maling ae. Alon-alon. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten nggih Pak, nembe ngombe ngunjuk pil niki wau. Muridé Pak Pur. Sedengan maksude nyuk. Heeh. Iya teh. Kowe ngarani aku kethek. Kowe ngarani aku munyuk deh. Lah kowe munyuk ora? Ya wis ana ora munyuk. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing apik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaya aku ngene iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ning gone gane Bapak sinten? Siapa ya? Gak ngerti ya. Aku gak digawe tulisan kok. Tak macetne. Tak waca. Nyoh. Aku gak iso maca. Mulane tak macane. Tak waca. Nyoh, cekekan maca kok rebutan iki lho. Gak iso aku. Nek ora iso, Tak waca. potong 20.000 tak 50.000 bar iki. Ya Allah potong. Nah, iki memayu bagio. Katimbalan rawuh wonten dalemipun Bapak Abdul Rafiq dalah Ibu Siti Aminah. Oh, iki acarane apa? Bulung. Anu mau apa jenenge ya? Apa? Hah? Acarane apa? Kawin tah rabi mau. Kawin ranjan. Kuwe yo kawin. Iki mau acarane walimatul urus kursi. Pernikahan sing dinikahno iki mau Mbak Nur Roehana Yulfa. Mas apik apa wijoli? Gonta ganti Mas aku. Iki mau iki acarane nikahno Mbak Nur Rohana Yulfa. Donga didonga kagem keluarganipun Bapak Rafiq dalah Ibu Siti Aminah. Kowe ndongakno anake tah bapake? Kok he are? Wah iki tak borong aku abeh ketara iku hahe malah delok kupingem re. Mulane sisean kupingem ketara. Gak, Ngerti ta? Sapi. Oh kebu. Heeh, sapi mek kebu kupingem. Lah kupingem. Kupingku loro kok sak gandeng kok. Kupingku sehat kok. Ya. Sing waras ngalah. Kowe ngarani aku edan. Lah wedan to ora? Ora, sing edan ora aku tok, no. Sapa? Ngerti wong edan didelok. Wah, dibuateni wong kene rak mutiar Lho, iku. saiki iki lho. Lho bener napa klentu, Pak? Ngerti wong edan kok didelok. Oh, Sing didelok kok ora perkara edan. lah apane? Lucune. Lucune kowe ora lucu kok. Balik aku. Kesambel. Tabrak balane kene kowe. Donga didonga kagem keluarga Bapak Abdul Rafiq dalah Ibu Siti Aminah. Muga-muga bubar kada hajat nekake barungan bagus budaya
pinaringa rezeki ingkang kathah. Oh, halal lan barokah. Syukur-syukur saged ziarah Mekah kelawan Madinah. Duite turah damel tumbas tanah utawa lemah. Amin Allahumma. Asin. Amin. Ya wis ngomong amin ya. Iso Kupingem asing paling. malah. Iki kagem putrine Bapak Abdul Rafiq, Mbak Nur Royhana Zulfa. Wah jenengane wangel pol. Dawa. Nur Royhana, wah Royhana Zulfa. Oh, muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah, mawaddah lan warahmah. Oh, muga-muga cepet gadah momongan. Amin. Oh, lanang gelem, wadon gelem. Amin. Oh, jenengane rezekine teko sing kuwasa. Oh, lan diadono balak utawa bila ini ngono. Amin Allahumma. Asin. Amin nek kok asin ae terus ku lho. Amin Jus. Angger Kok iso omongan karo gumun ora- aku. Ora padha mahasiswane. Kowe mahasiswa. Yo kene iki ora mahasiswa. Wong aku sing S1 wae meneng ae kok. Kowe S1. Heeh. Aku malah S3. Ya S3 apa kabeh nyuk? S teh, Heeh. pop S, Heeh. S teler. Oh, iya bener. Bener bar teko ngene Pak Pur bener iki. Bar teko ngene Pak Pur bener iki. Ana S3. Wong aku sing S1 meneng ae ngene kok. Kowe S3 telunan iki lho. Oh, iki yo Barungan Bagus Budaya yo. Murah meriah. Ya murah meriah, Oh. cukup 500.000 wae. 500.000 nggih bayar kowe karo aku entek kok 500.000. 500 rene, Heeh. botorane ning omahku. Oh ngono, panjere Mas. Nah, ya iku panjere. Ah, ya iki yo awake dhewe yo ora Lah, usah dasi ning suwe-suwe. Awake dhewe ndas ning ndi? Piye cah iki? Kowe ngene lho, kowe karo aku, kowe karo aku. Ah ngono, awake dhewe sirahe lah ngono. Oh ya. Nah iki ra usah suwe-suwe. Eh? Ana campur sarine Bagus Budaya nyampur sari. Oh. Nyampur sari. Diundang waranggonone. Tak undange ya. Ya nek awake dhewe gogojekan ra ono bare iki engko. Heeh.